perjalanan belum bertemu langsung. Sebelum Kanjeng Nabi kan lewat malaikat Jibril terus ini sumber beritanya, ya kan? Lewat malaikat Jibril. Lah Kanjeng Nabi meskipun lewat malaikat Jibril, lah nanti langsung bisa bertemu Allah. Wis gak enek pelantara meneh. Nek kono wis gak mbutuhne penerjemahane. Langsung. Nek istimewa nek kono. Lha ngantos temenika wau enek umat temenika wau pengen dadi umat Kanjeng Nabi lho ngatek kono. Kajene istimewane apa lho? Pengen dadi umat Kanjeng Nabi. Direwangi tapa ning jero watu ning jero wit. Ribuan tahun nek kono. Lah ditingali saking mriku mawon jenengan napa? La rahmatalil alamin. Untuk gelari. Nek liyane kae untuk gelari. Gak cocok sikat. Gak cocok sikat. Lha nyatane kan gak enek dongane Kanjeng Nabi nglarakne wong liya iki gak enek. Ndolimi wong liya mboten nonton. Donga-dongane Kanjeng Nabi. Lah karena apa? Sing ditampen iki rahmatalil alamin. Ditampen. Nek liya-liyane gak cocok sikat kali ngono. Malaikat Jibril bolak-balik dikongkon. Sing kok dindekan malaikat Jibril pripun Gusti niki? Padha ora tarete. Wah, nek ora tarete entek ngono kaum minggu. Ya kan ini. Singgo halus carane halus. Wong halus ngono ya jarek sing gak seneng. Enggak ada. Waalaikumsalam. Alhamdulillah, monggo beneran. Oh, tidak, Pak Amin.
Pripun ngabari lek jenengan? Alhamdulillah. Nyelot putih wong ya. Ya resik. Putih nopo? Gene reng panasan. Oh, riyen kulu-kulu ya. Lagi putih. Putih ngeten anu baru pada nyekel duit. Masuk yang 15 tahun yang lalu dengan sekarang bodoh. Ada perubahan kan? Ya mesti ada. Ini kan bisa gitu. Dene ilmu iki mati simpen, ya mati dhewe kuwi ilmu. Sing ngrasa madangi. Karena kon iki mang piye balik meneh ana ing niate awake dhewe, ilmu iki mah digawe bareng-bareng. Anane iki ilmu mencorong krana enehe sekabehane. Ora ning awake dhewe tok tapi sekabehane. Sehingga belajar bareng-bareng. Nek kono gak ngukui nek iki mang aku wis paham, aku wis ngerti, aku wis iso mboten. Wong kabeh iki ya kudu ngertekne, kudu dipahami. Sehingga iki belajar bareng-bareng. Ana ilmune sing dadekne padangi atine awake dhewe. Menyapa Sehingga nek kono wis gane rasa larumangsa. Kaya dene awake dhewe diteleh ngarep nyuwun sewu kula niki wakile panjenengan. Lho ngoten. Kula jenengan pun pasrahkan kula niki kula matur kalih jenengan. Kula balik ngeten jenengan malih. Iki lho ilmu. Supaya kabeh ben mlaku. Gua ben gak sisian tok. Nek kono wis kok gak enek ngarani wakmu nglakoni ngene mboten. Tapi awake dhewe ndi sekabehane iki lho mlaku bareng-bareng menuju teng ngoten niku. Insyaallah temen iki wis gak enek sikut-sikutan meneh. Kene engko sing merasa awakmu sing iso mboten wonten. Kaya gak merasane ki mang awakmu sing ngerti nggih mboten wonten. Menoten sedaya. Lah karena apa? Anane adik ki ngerti eneke panjenengan. Dina panjenengan ki enek kula mboten ngerti. Lho niki. Anane kula niki saged mung sing ngoten iki anane panjenengan. Lho kan iki saling membutuhkan. Saling butuhni. Istilah sijine. Lah lho jeneng ilmu ku iso madangi sekabehane niku. Lah nyatane Kang sampeyan lakoni nggih dereng. Lho iki lho. Kadang alasane kula kiambake dereng lampahi mosok ya ngomong ngono, paling ngono. Lah justru ning kono awake dhewe iki lho guru mlaku nang kono iki lho jaan. Bareng-bareng mlaku rono lho paling ngoten. Nek temen iku engko wis gak rumangsa aku ro, aku ngerti, aku paham. Nek wis ngerti nek kono jenenge risih engko gak enek. Rumangsa iki reget nang, regete awake dhewe.
Ya mangan. Diseni. Berarti kode penonton kode nih Mas ngono. Iki kode. Suruh dia ya. Oh, Tuhan. Lho iso guyu wong e. Ngomong luwih iso guyu. Berarti langsung genep ngono e. Memang ganjel terus e. Dipane ganjel lewat kan apa-apa ne. Meneng e. Salam. Sekali aja teman. Sekali aja. Lima teman. Tidak masuk. Ya, umpangnya sudah masuk. Ya, apa itu? Ya. Terus baru kan belum belum. Dadi nek dikit-dikit amanah. Yo disampaikne. Ngomong amanah iki wujud ana ing prilakune awake dhewe, amanah iki wujud ana ing gunemene awake dhewe. Lho niku amanah niku. Ya amanah ta niku kedah disampaikne. Lho ngoten lho. Aja digawe dhewe. Nek digawe dhewe berarti bukan amanah. Ya, bener. Tahu kayak yang bertumpang. Oh. Gue ada tapak macam apa nih dari pemikiran langsung ada Mau gue pahamin atau itu kesana ya Pak. Yo memang komen nek ngono. Masa dipindahna komen. Betul sahabatan rame bagi. Gak rame. Neng ngalam ganjil emang pas piye jangkrik gak enek lho. Pone semut gak enek iki. Ki neng ndi omah-omah iki. Angker tenan iki malam ganjil iki. Lah temniku kan nggo manfaatkan nek nggo. Ilmu sing manfaat iki sing piye? Ya manfaat kanggone awake dhewe ya kanggone wong liya. Anak sing lebih manfaat iki mang sendi? Dene apa awake iki mang nulung wong lho. Nek wong kesasar awake iki mang turun dudune dalan iki lho. Manfaate kene iki. Nek wong letak nek kono iki mang gak iso tangi, aduh iki men tangekne iki lho ilmu iki. Lah wong kadang adik iki man duwe ilmu digawe apa? Gunggungan tok e. Digawe pamer-pameran tok. Adik iki mang duwe ilmu digawe adu argumen tok. Quran hadis iki tekane awake dhewe. Supaya adik iki mang mlaku ben bener piye. Aja mung dike kembang lambe. Iki menghakimi rono menghakimi rene. Nek wong ki mang kabeh ceplok ki lho teken kene. Lah ya gak ceplok ki goncelan lho iki lho. Jadi Quran ya tekan-tekane adik mlaku ning ndi iki. Jo ngantek teken ge nabuk kancane. Ki nyampluk kancane tekene. Singko teken iki dike bantu awake dhewe mlaku, ya dike bantu wong liya supaya ben mlaku. Lah ngoten lho.
Nek gepuk-gepukan apa faedahe? Mboten nonton. Sing ngoten niku ilangne rasa keakuaning akale dhewe, rasa keakuaning atine dhewe. Sehingga musuh sing paling angel, sing paling berat iki yang endi? Ya awake dhewe iki mang. Akal ambek ati, nek nafsune wae iki. Ning jero engkel-engkelan isine. Ya ning jero engkel-engkelan ra iso mlaku-mlaku engko. Ning jero debat ae. Kate mlaku musyawarah ae, gak temu-temu. Penuh dengan pertimbangan-pertimbangan ning awake dhewe. Damlo sanggo iku kaya dene adike mang jejagongan sing kaya ngene. Belajar bareng-bareng sing ngoten iki. Ngaweri. Ngaweri apa? Supaya adik iso ngendhalekni apa sing dikendhalekni. Dan alate apa sing ngendhalekni lho niku. Karena nafsu iki mang ya iso nguasai enek ing atine awake dhewe, nafsu ya iso nguasai pikirane awake dhewe. Lah iku. Malah adik mah dikendalikan ambek nafsune. Kebalik iki mah. Lah kudune adik ngendhalekne. Lah nyapa adik mah dikendalikan nafsu karena adik mah gak duwe alas iki ngendhalekne nafsu. Di samping iku adik iki ya ora ngerti nafsu iki mang sing ndi. Kale ngono. Nek kono iki mang campur aduk iki mang. Gorong kena dipilah-pilah. Lah karena apa? Ya apa-apa nek kowe panggah punjul ning ati ambek akal. Omong-omongan. Lah omong-omongan nek kene iki lho, dike arena atau dike majelisan ning dodone awake dhewe atas nama nafsune awake dhewe melek ngono. Wa atas nama egone awake dhewe. Engko pangkat ning kene lewat iki pangkat. Lah nang kono adik mah jadi penonton. Lho adikku bangine. Adikku ngomong ini lho. Lho kok pikiranku ngene lho. Ya berarti nek kono kan adik penonton iku. Bukan pelaku. Lah mulo itu aja ngantek adik menjadi penonton. Kendalikan nafsumu, kendalikan pikiranmu, kendalikan hatimu. Iki enek alate iki. Iki ngendhalekne iki mang. Ya kan duwe alate gak iso. Alate apa? Man arafa nafsahu iku alate. Sing kok difahami betul gejolak-gejolak sing kene iki mang. Sing ning pikirane awake dhewe, sing ning atine awake dhewe dipahami betul. Dikenali betul iki. Dari mana iki mang? Krentek iki mang. Seneng dari mana?
Adik ki mang gak seneng yo teko ndi. Nyapa iki mang kok gak seneng. Sing timbul gak seneng ki mang apa? Goleki. Jika menarafa nafsaune kon kenali. Dina apa adik ki mang wis kenal kabeh ning kono. Wis roh kabeh siji-sijine ning kono. Lah iki lho. Garek awake iki mang golek alat digawe ngendhalekne. Apa nek kono? Fakot arafa rabbahu. Iki lho ki ngendhalekne. Lah, kendhaline piye? Sing ngobani atimu ya Gustine, sing ngobani akalmu ya Gusti, sing ngobani kerentekmu ya Gustine. Lho, niku lho, sing aku niki elek. Sing ngobani nafsune lho Gustine. Sing awake iki ndi niki. Kenek iku. Iki lho kendaline. Sing nek kono wis gak ndudu-dudu niku. Nek kono wis gak aku iso, aku ngerti, aku paham. Dene apa adik iki ngono berarti belum kenal ning awake dhewe. Gorong ngerti ning awake dhewe, gorong roh ning awake dhewe, ya gorong paham ning awake dhewe. Sing ngoten mriku pripun? Masih liar. Cik liar nih kono. Grudak, gruduk tok ngisine. Ya krone gorong kenal. Gruduk rono, gruduk rene, gruduk rono, apa sing dituki? Kanto apa-apa. Nah, supaya adik mang bisa terkendali, kenalilah diri sendiri. Manarafa nafsahu. Dadi nek kono kenal iki gak cuma sangka berita tok. Awake dhewe enek atine, awake iki lho enek nafsune. Jeneng iki, adike nek akale. Berarti cek berita iki, Pak. Cek informasi. Lah iku nyatane. Nyatane piye? Deloken awake dhewe. Carane delok piye? Loh, iki kok enak sing ngomong ini. Iki enak sing ngomong ini. Lho loro karone kok ya tukaran kok kene. Lho iki lho. Ngomongane opo sak jane iki? Sing direbut iki opo lho? Kok tukaran ngene? Lah nek kono adik mah ya lho, pikirane kok ya obah ngene, mikir ngene, bayang ngene lho iki lho. Sehingga apa? Oh tibane iki nafsu. Iki yo sing ngendhaleni akale dhewe, nafsu yo sing ngendhaleni atine dhewe. Tapi kalau kables kabehane iki gak aruh. Anak sing ngawasi lho. Iki gak aruh. Iki nafsune atau akale atau atine iki gak aruh diawasi ambek iki, gak ngerti. Lah engko nek ngertine nek adik mang diawasi, nek adik mang kenal ambek man arafa nafsahu, kenal ning awake dhewe. Nek wis kenal kabeh kon lho tibane adik mang saben dina diawasi. Wong tengok-tengok nek kono ae kan. Lagi ero.
Nek wis ora sing kaya ngono, lah engke wis gak tukaran meneh. Wis gak bergudul karepe dhewe engke. Krana roh sing ngawasi. Lah sing ngawasi ki mang ning ndi ki mang? Ya ning awake dhewe. Lah iki lho engko sing iso ana ing robahune iki ning kene. Karena iki sing robahu iku ilang kabeh wis. Rasa-rasa nek kene iku hilang kabeh. Ya karena napa adike balik ning sumbere langsung ning Gusti niki mang. Nah, kono gak gumantung ning atine neh, ora gumantung ning akale neh, gak gumantung ning nafsu neh. Tapi gumantung ning Gusti Allah. Ya tapi nek kula jenengan gumantung ning Gusti Allah, apa enek rasa ayem, marem, bangga, seneng? Boten wonten. Dene apa nek iki muncul, berarti adike majik gumantung ning atine dhewe, sik gumantung ning pikirane dhewe. Dene apa jane rasa-rasa sing timbul sing ngoten niku wae. Nah, iki mah gumantung ning Gusti Allah, gek enek rasa bangga enggak ada itu. Nek cek rumangsa bangga, berarti gumantung ning nafsu. Kan ngoten. Pripun le? Monggo le. Terus ngomong. Loh. Lah terus apa pundi kula kata wonten mriki? Gak terus. Ngomongnya pun sampai ngomongnya terus Lah. kita bahas di Nek kendean ban. Kendean bahan yen. Amin ya. Gampang kendaraan bahan. Ini terbatas ya. Hilang titik. Ini satu kata dua kata nelek. Ini pun mewakili nih. Ada wakili. Lah wong kadang ngatikan sombong ambek pengetahuan awake dhewe. Adike sombong karo pengertiannya dhewe. Sombong piye rumangsa adike mang iso. Rumangsa adike mang ndudui. Lho padahal awake lho sampean cuma pengantar tok. Sampean cuma kurir lho. Awake iki kurir gitu. Kurir. Ya nek kurir nek kono kan gak senentone. Gak iso. Cuma nyampe nih pesen nih. Pesen apa? Pesen iki sampe nih. Pesen iki sampe nih. Cuma aku tuh gak kurir. Ayo dia adike diamani Allah. Wujude ana ilmu iki lho. Berarti enek pesen. Sing go pesen jenenge kurir. Karo ngono. Lah pesen iki mengko disampaikne ambek sing mesen.
sampean ambek sing butuh nih. Lah iya. Jadi ora enak kebanggaan kene. Bangga dadi guru yo ora. Sehingga dudu awake dhewe sing benerne nek kono dudu. Nah, adike mang ngomong wis tak benerne berarti ya rumangsa nah adike mang sombong meneh. Itu bukan hak kita. Lah wong adike mang nyampe nih pesenan iki men paketan yang berhak buka paketane sapa? Apa kurire? Bukan. Malah kurir iki megawane bukae. Kena denda bukae. Ini joli. Malah ngono. Sing pesan iki mah disampaikne sing pesen iki mah. Ya sing ngeri ya sing pesan iki. Kurire karo. Ya paling kurirnya cuma untuk matur suwun terima kasih cuma itu kok. Dan aku udah ngantek repot kurirnya lho, nyampe di rono. Jadi napa dikaya ono kok gak enek sombong-sombong mboten wonten. Kumedhi nggih mboten wonten. Takabur nggih mboten wonten. Kaya dene sampean ayam iki duduk aku sing ngayamne jenengan. Tutuk. Sampean roh sing kaya ngene duduk kene sing ngrone sampean. Sama ngerti sing kaya ngono duduk aku sing ngertekne. Gak iso kaya adik ngertekne wong iki gak iso, mahamne wong iki ora iso. Walene ning awake dhewe. Awake iki mah dibukane pengertian kalih Gusti Allah lewat si kurire niki wau. Lah niku lho. Pangkene dalane. Lewat dalan. Adik mang paham yo lewat kurire, ngerti lewat kurire. Dene apa adike mang dilalekne pelanggan yo monggo. Enggak nuntut. Ning kurir nuntut nyapa. Lah nek kono ku aman awake dhewe. Amane sangka takabur. Iki dhewekku. Kaya dene panjenengan ngrungokne sing kaya ngene lho, iki ya dituwekku. Iku wae sampean kabeh. Iku wae sampean. Nah, adik penyampai iki ning kono. Iki hak sampean sing nek gini, sing wujude kaweruh. Itu hak sampean. Sampean ngrungokne berarti sampean mengambil hak sampean dari sini. Ya ini. Dene apa nek saya nggak mau karena mereka nggak punya hak untuk mengambil. Jadi jangan dipaksa. Jadi yang mengambil siapa? Yang punya hak aja. Apa lek? Lah kok nggih pripun dah?
Lagi ngaten bener. Kok gayane Pak Amin jenengan damel nggih ambek leres iki pripun iki. Lagi ngaten ta Pak Gede. Nggih leres ngono terus iki. Pertanyaan tak jawaban pun gini. Wis ngomong wis sak jawabane. Lah dadi ini nadi iki mang ana ilmu bener enggak ilmu iki mang. Balik mana iki mang lakonono. Sehingga enggak cuma cerita tok. Jadi laku sedaya.